arep dienggo srana bangun apa coba? Heeh. Monggo mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi sing wis umum kuwi. Oh. Mengkari ngedekke, mengkari golek wesi. Woe. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis apa-apa ta sing penting rak dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong nek dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya. Lah terus arep kepiye? Piye men? Ra meneng wae ora mencap-mencep kowe. Aku dhewe mgagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa iki aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayo wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suara